tua nambah edan, nambah tua nambah soak. Arpapan elingar papan sadare juni'ah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah juni'ah. Ya kan gila-gila. Dan ini nafsu ini mamang budal no. Kelingan kabeh setelah sudah ngomong kayang konon. Katon kabeh di mata no. Sebab apa? Juni'ah mangoglek nonomane pada. Bareng. Dan di tingkah laku apa be juni'ah mangoglek beruh. Segala-galanya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya kagila-gila juni'ah manusia. Ampun ya. Ya pantes nok singaran juni'ah wong dosa pogal apa segala macam lagi nom. Pantes anak sing kanggo kadiran. Ngomong masih anteng, tenaga masih rosak, Melayu masih santer. Ya lagi nom pantes. Baka umur wong useket mengduwur robaha elinga. Syukur-syukur kita ngelakoni sing limang waktu. Tobat karukan kuasa karo Gusti Allah. Ya. Salate beli, ampunane beli. Setan wis sing ana ning wetenge juni'ah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah juni'ah. Ya wong ya ora robah-robah ya. Nok punten maaf semenoga ya. Mangoglek bukan ngomong sanda blenak aja blenak ya nok ya. Sirada ngawiti si mae weru asale dadine pebudal kabeh nok. Kelingan kabeh mangoglek e. Mamange kelingan kabeh. Didi nok ari kudu ngomong sing awit jempol sikil sampai tekan embun-embunan ning jero wetenge juni'ah ning kotak juni'ah langkasin bagus nok sing ana blesak sing ana ning jero wetenge juni'ah sirik musrik dengki jahil panas baranan dosa pogal bludrak ngumpul ning juni'ah pepek temen pepek rimeng jare jaman sakin malamun penyakit kah penyakit somolesis ya. Bengek masih iji tuh. Komplikasi. Nok penyakit yang mbok kira. Sing gede pisan iku sing aran panas baran sirik didik mbok kira. Contohnya apa? Nok anak tanggane yang mbok kira sira bengen lagi masih cilik. Tanggane juni'ah bisa kegawe emper. Bisa gade motor. Ye juni'ah wong panas ya. Gentawangan cangkem yang ngumbangi tangga. Ngomong apa Mimi emang? Alah disitu aja, gawe rumah, gawe emper aja, gade motor, ora serap ora gimir, baka ora serap aja ngomong maning ya. Baka beli panas mah, menengah baik. Pun mah, memalas kita baik aja. Kita ini bari kesirian, sira aja, bari mbuh pipen, sira ku aja, matur ga aja gawe emper, gade motor ku, sira ku aja matur ga aja nyupang pocong. Ngomong mengkonon Mimi emang? Tak, kira iya. Mamang titip ning sira. Sekalipun sira anaknya juni'ah, sedarah sedaging karo mbok kira aja ditiru tingkah laku kayang konon. Blesak nok. Ya, manusia butuh karo batur karo tangkas sedulur apa maning. Mbok kira mah aja maning besok ning akhirat ning dunia wis disiksa melaku bega kengelan. Arep melaku menek karo tangga kundi wau muter-muter mana-mana. Perlu disiksa konon nok. Ya. Aja kayang konon. Aja lo nyilik ini apa manasi rejeki yang batur sebab singaran milik rejeki us dibagi masing-masing aku bagiannya gede din bagiannya sedang kiri satu titik kadang kin loli kita sing cilik muda-muda kalau miliknya batur sing gede keturutannya beli kelakonnya beli panas jantungnya cugi beli kebakar jantungnya modar aja ya iya mang gila-gila itu uang kayak apa dari kelingan mangoglek nok kelingan apa mang kelingan bengen mangoglek duit tangga uang tua bisa hitung hitung nok iya malah ngomong kalau mangoglek glek je bukan sira besok tekang duit rabi malah dipai keturunan dipai anak awas hati-hati ngarani anak aja paduan sing bagus beli ngerti tak kona uang sing bisa. Ari konon pripun sun pak contohnya tangannya bapak dewek gawe arane anak paduan baik blesak orang kedagan jahat nemen siapa sun pak juni'ah lo juni'ah sih pribun pak bab aran juni'ah itu je mengandung arti ana maknane ana maknane je mang june apa kemang ju iya ju kujurig no idih Juku juri. Ada belenak ya.
Nah, lamun nie, ni. Ni, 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 no. Ni, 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 ni. Iya. Nah, ah, ah, heku apa? Ah, kudawa. Idi. Nah, disambung. Diganding dari siji, juri, ni, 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 lambene dawa. Contohnya, setiap manusia lambene dawa, jahat seumur urip. Aja maling arep akur karso dulur, kalau umrah karo tangga, sira anaknya juniah. Ora roro ora telu mung siji. Tangi lahiran jeman sira? Beli mang. Dijamoni? Ora. Disuntik? Ora. Malah anak digebugi diumbangi? Iya. Bisalah kaya-kaya mang golek ngomong. Manusia setan nunduk kudu sing aran juniah. Astagfirullahaladzim kagila-gila temen sing aran juniah ya wong ya idih. Idih juniah, juniah. Wong kiar papan elingar papan robae ya kayang konon bae sumur urip. Anak dewek semono kayang konon ora iya ora mbu bae. Manusa ku pikirane apa kono. Kagilagi oh nok maaf semono ga menega nok. Mangga kita kon kepupung hendak karo nur gini. Nurukan wadon ora. Iya. Ku mangga golek penasaran ganjel ben yang angen-angene ku. Kelingan bae penasaran nok. Entang takonan ini wong kene ini wong wera. Suka wera. Iya, suka iya. Suka ana werane ora. Takonan ni wong kene wong suka wera. Iya. Ana beli konon wong wadon-wadon pinter manek wit kelapa. Ana beli. Ana galana. Laka je mang. Malana kaya-kaya ya. Malana. Sebab kaya. Mangoglek ngalami apa dasare wadon pinter manek wit kelapa. Siapa konon? Siapa mang? Mbokira Juniah. Hah? Mimi Juniah mang. Pinter manek wit kelapane kan nok. Wit kelapane sapa? Wit kelapane sapa? Wit kelapane batur. Dan dheweke mboro-boro wit kelapa karang be mondok. Iya. Bakus pengen ngindum banyu kelapa. Nok, dingeling aja telu pitu gantok kena. Ya Allah. Idi dielingna ora waya beduk, ora waya magrib bakus pengen ngindum banyu kelapa. Trakel-trakel-trakel wit kelapane batur. Embuh ora peduli batur sing rugi dheweke sing ngewarni banyu kelapa. Iku nok mamang mah sudah dipikiran sampai sekian. Iya. Juniah manek wit kelapa, anak melindingi, anak kagugune, wedi-wedine anak kagugune anak. Priben, mas coba manek wit kelapa jo ora gawa golok ora gawa lading. Di. Lebah kun mangoglek anak melindingi ke Juniah ku, arep priben manek kelapa ora gawa golok ku. Ari konon. Mangoglek intip sing esor nok. Iring kene rajuk mangoglek slek ndelengno bedini iya. Manek trokol-trokol wit kelapa le dhuwur. Iku nok bareng tak gelengaken sing esor anak kagugune anak wedine lambe sing lancip kon dengat nok. Ya Allah. Ya jeblenak ya nok. Jengat mah. Begitu jengat begitu nempel di kelapa crof kelapane bolong nok. Astagfirullahalazim. Mangoglek sasam laju nabraki radreg nabraki segala embuh kandang ayam ditabraki sasa melayu kenang apa melayu lah wedding juniah si kenang apa wedding singuk mau gelak ngintip petanggung ayo ngintip kita judang prosor kelapa sing kandel bebolong apa maning mau gelak curap mang tentunya kelenger ya Allah kunok juniah kumbok kira kunok hati-hati nok jahat kena lambene kah undak-undak golok landepe kah apa nenok iya lambe nembok kira ku tancipi kah gila-gila kelapa kandel siram mamulane ganok nur uripe ku ora teliti ora paham apa ora ngerti bareng saumah kah pribensi de mangoglek mabagan ora bareng saumah kah ngerti paham. Ngerti apa mamange? Mbok kira kan nafsu bae ya. Iya. Ngene ya. Mbok kira kan mengkel bae nyewot bae ngebugi ngumbangi. Iya, Mang. Ora ngerti. Ora. Nok, arep kudu ngomong nok nur ditinggal mati ning bapak nira sing awit durung bisa mlaku. Iya. Baji lah ya. Heeh. Sampai nok nur dewasa sampai tekang duwe laki, sampai tekang duwe anak. Iya. Mbok kira kawin maning dunia. Durung pernah, Mang. Beli kan? Beli. Go, lebak kuun nok. Lebakuan priben. Mbok kira ki Juni aku pengen dua laki maning. Oh. Mung lanange lak asing gelem, da boro-boro ngelem ngawi nok. Deleng kelapa bolong be gawe lanang ku wedi. Sekali waktu wong lanang kaguyonan tampal tempel lambe, nyenggol clep mati kone ku. Dadi Mimi Juni aku bisa-bisane ngambek bae, dugal bae ku pengen dua laki ya, Mas. Iya, lanang sapa sing gelem.
wis taun puluhan tahun lah mentape kaos bulukan kana. Lah menoncong ka bulukane kandel. Iya. Anu pating krenyem kanan kene ka. Pating krenyem. Iki pating celeki kana. Juni A kepengen dua laki mani siapa, maksa payua. Ya wis, mengkainin bae mang. Iya. Mang Ogle kan du, ora dua rabi. Entah ya. Ganuk bagian mang Ogle ora dua rabi. Kan? Mimi Juni A ora dua laki. Iya. Kawin bae karo Mimi Juni A mang. Hah? Iya, mang Ogle kawin karo Mimi Juni A. Kita? Iya, kulane gak setuju, kulane dari anak walone mang Ogle. Lah, sira. Iya. Sira setuju dari bapak walon kita. Setuju banget. Kita ini kawin. Kawin. Karo Juni A. Iya. Kalau setuju. Setuju. Kawin win. Kawin. Karo Juni A. Karo Mimi Jun. Tolong, tolong. Dih. Teman-teman, teman. Bukan guna wali kawin karo musuh kawera. Anak randa, anak apa. Paru-paru kon kawin karo Juni A. Orang sudah di dunia karo kera. Daripada kawin karo Juni A mah berentak gaplek. Lumayan gaplek kangkumpan bebek. Ngendoknya kerep. Kawin karo Juni A, mbo gak bagian nganggur semur urip. Di palarapan ya usulah kasih dipandang, usulah kasih dipalar. Wonge, waduh ya rugi kita nih ya nok. Rugi apa? Kita kayak Arjuna, masa kawin karo malampir? Mendok geger wong suka wera, Arjuna kawin karo malampir. Ora sudi dunya kerat gak nok, bagian nganggur semur urip. Bagian kita mau beli dua rabi gak, wong suka wera gak masih anak tentu nih ngerandaku. Kawin gak wong wera. Balik los. Balik apa? Uslah kasih dipandang, uslah kasih di palar apane no aja bribing semono ya. Apa? Mbok kira kuawak ya akas. Mbok kira ka kana Juni kawak ya usakas kan. Akas bribing. Lamun motor masih tok beker wis mati. Mlaku kok kan mbok kira keprag kan. Ora lemes, ora geal, ora geol kan no. Wis mati be mati jejer keprag akas. Nemen ya. Ya nemen Juni A mau surah kagu apa-apa kan. Makanya juga kami kalau kita mbuk. Lamun anu kau selaka setrum laka. Laka. Aku ini dipretek-pretek orang meretek-pretek aja. Laka pretek-pretek aja. Beli sung pikiran mana karena maning. Apa? Mung kawin ku sesuai ini meteng ya. Ya iya kayak pulang. Bu sudah kawin. Beli kapan kemarin meteng. Meteng. Dua anak. Tuli lahir bergojol. Bergojol. Nangis. Nangis. Nangisnya priben. Uang. Lebakun pikiran aneh mau ngoglek. Pikiran priben. Seumpama mau ngoglek kawin. Iya. Karung berkira. Iya. Win. Mm-mm. Da bagian-bagian priben bega. Ung laki rabi ora. Mm-mm. Sesuai ini ke Juni aku meteng. Meteng. Lembung. Lembung. Oh ya. Iya. Makanya pikiran aneh konek jebrole kurang bisa nangis uang-uang aku. Nangisnya priben. Gak mau kira kan aja priben. Apa sih? Mau kira kan lampinnya lancip, kayak curut. Pikiran ngerti beli. Meteng belembung, bergojol. Bergojol. Gak bisa nangis awan. Nangisnya priben. Nangisnya. Walau geger bang suka merah, gue kayak ke Juni anak ke curut. Mending curut biaya, curut lilung, terjangi cepon, terjangi centong, terengkal lah. Orang gak, orang bagai. Udah seumur urip nganggur gak daripada kami anak curut. Beli. Wis gak mana gak balik ah? Balik ya balik, nok sih aku nemen-nemen temen. Kita udah kawin kon karo curut. Beli gak? Mama gak saya nemen. Nemen-nemen apa? Balik nemen-nemen temen lah. Los, balik. Udah saking apa, nari mau memang batu rana. Udah belenak nih ngatinnya mbak kong ngandak nambokeku. Kayak mbok kirane ayu baik. Semana ayune nih? Ayu kas apa? Ya kayak artis India. India apa? India budak gua mah. India. Balik nok teman-teman temen. Bengikian sida ana wong digawani rumah sakit bu. Siapa? Mamang. Abiti apa kok digawani rumah sakit ku? Iya. Ah. Wong waras bergas kayak kenen ku gawani rumah sakit. Salah ngomong kok. Salah apa? Pengen diganggu rumah sakit aja mang Oglek. Siapa? Mbok kira be Juni A. Nang apa mimine? Ya kalau dioperasi ini lambene kudu cekris. Tak kul sing berbahaya ku. Alah, nur atine mah blenak ku nu. Cira mah dumbangi meneng bae, digebuki bagian bae. Dih, dia mbok ora eman gak bagian bae. Lamun je kita, dia wong tua wadon ora eman ning anak. Wah! Tak rubakan be karo lengan lentik. Lumayan, oleh sudah gendul aku wa ora tuku.
rupakan be, dak dunia mesti maju kurang sopan karena